Bedane siji. Apa? Kono manis nek kene manis mbambang awak. Kok iso? Nek sepadane aku tak mriis lak kaya batang luwak. Jenengan niku gumujeng mergo niki ompong ngoten to, Bu? Walah. Coba, Mas. Wong Bu Ewe mirsani aku ki ompong ki wis mendiri ngene aku pemene aku kon nyedak. Engko geli dong sih. Ya ngawur wae. Ya maksudnya ini gen cetong lho Mas. Mbak menanya saking Pak Tejo kerso menika nutup tetembangan. Oh ngaten. Akan monggo. Engkang pundi to Mas? Engkang ngasto anu HP niko. Oh nggih, cobi Mas njenengan paringi mikrofon. Kabelnya niki. Ora iso nyanyi, cekelimik bingung jare. Oh bingung. Catatan sajroning ati datang luntur asaya merati yo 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 aku kowe dadi garwa mergo thank you.
Suryantari.